Orang nyebrut. Oh, salamet kae. Salam karo janji. Sudah kan ada di ngomong hilang. Jalan. Ya nggak perlu ya maju ini ngono. Ah, kan terus saya nunggang jaran, ini kok saya nunggang jaran. Jaran pirang-pirang kayak dong. Jaran. Ajak anakmu, lemparan. Lemparan tak jaga. Lemparan. Ibu men apa? Kok sing jaran-jaran kae lho. Siap. Lihat teke carane. Dengarkan caranya. Lagi buri selir lagi, baru selir.
sekaring jagat bawana langgeng. Hong wilaheng sekaring jagat bawana langgeng. Sumelah sluman slumun selamat. Ingsun anyekseni sejatine ingsun kang sejati, kang urip tan kena pati langgeng saklawase. Sang Hyang Jagat Dewa Bathara, salam dahyang kakidahyang kang ana alam jagat, salam dahyang kakidahyang kang mbawreksa papan panggonan kene. Ingsun putrane Bathara Indra, ya sabda palana ya genggong, ya Sri Aji Jayabaya Hariwangsa, Rakai Mataram Agung Jaya Kusuma Wangsa Sanjaya, Sri Ratu Indra Tanaya Hayuning Rat Wangsa Sailendra, kang apeparap pangeraning perang, Sang Mapanji Toto Santoso Hadiningrat, Sri Noto Negoro, Sri Warmeswara, Madhusudana, Awatara Nindita, Suhtri Singa, Parakrama Utungga Dewa, Sang Hyang Manikmaya, Sang Hyang Bathara Indra. Ana ing wektu iki ingsun merentah marang kawula ningsun saka bangsa lelembut jim setan priwayangan kang ana ing jagat bawana kabeh.